Mbaknya aja ke Ngawi. Bocornya Idris. Iya. Oh, sek, Mbak. Maaf ya, Mbak. Tak pateni dulu, Mbaknya enek suarane nge-game to, enek suarane sekretere. Nanti pelanggaran, Mbak. Salah sih, ya sih sampean teko pateni. Eh, kuwi lho enek suarane sekreter, Mbak, bahaya. Iya, dimatiin, Mas. Gak apa-apa, anjir. Ndak, sampean main apa, Mbak, kok suarane sekreter? Ya udah dimatiin lah. Jangan Mbak, kok dimatiin toh? Lo lagi asik-asik kok. Cuma Mbak, sampein pun gak ada bojo toh Riki kok. Oh kui sih, cik mengbingi bojo ini nesu. Oh bojo men nesu mengbingi. Oh ya sepurane sepurane Mbak. Iya Allah, sepurane sepurane. Beh aku jadi apes, awak aku apes. Ralep bengi ralep apes cok. Matane bojone nesu mambengi wi. Halah lep-lep kontol jare ni matane. Bojone ngamuk mambengi. Awakku apes. Dino iki apes guys aku. Kedek iki. Cuk, cuk lep karo Mimi. Laporan boe, lep karo wingke bojone ngamuk. Lagi mlebu tak unggahne to. Halo Mas, gimana nih cara menyalakan kamera? Kamera kontol kamera jare iki bojone. Apa tak paten aku melayu. Besok digedik cengelku aku. Sembrono. Beh. Beh sembrono. Bojone wong tok ya men iki. Wai. Call back dulu. Males. Anjir kau undang-undang aku udah banyak sampah kau. Hah? Ngapain ini, lu? Kan? Hah? Gak jadi, kamu sudah punya suami. Sudah bojo. Awak apa sampai tuh aku awakku guys, dinaiki guys. Oh, lah, urip lagi kesel-kesel lelep karo wong kesel kabeh dim.